iki. Biasane ditepuk tangane ngono ya. Miber kuwi. Kan turunan doro. Terakhir ya Mas ya. Nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane, Dik? Asmane sinten? Namane Sakila. Oh, Sakila. Sampean kelas berapa, Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh, MI. Awake kaya anakku, Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngaten iki. Ya anak kula ngeten iki gedhi ngeten, gendut ngeten iki anak kula. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen urate ya Sitok bos. Oh iya. Ayo rakur. Asli kali botol mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya saya ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pun di saya. MI mana? Pucung. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Lempat. Tulungagung. Oh, Tulungagung. Lho, tadi sekolahnya mulai ibtidaiyah madrasah sama kiai tetap digeluti. Ah, ngono lho. Anakmu mulai bukan sekolah, Wah, bulanan HP ya. Wah. Tani turu HP. HP nyekel HP. Harap mam HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Persadiran tapi oke, saya Ram. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi anakmu dalam HP lho. Aku ini contoh, aku ini sewu. Iya. Pangi tulis aku duduk HP tapi anakku. Loh, Sebab e Tresno. Kalau HP ku juga anak. padhe mulek. Sing Kene. Aku ngomong yang banjol sing guyu ya godhok nyapu. Iki. Pak Aris, kene Pak Julakung. Kene sik. Nah. Yo bareng ngiceng ngono ning iki to, Pak. Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa? Kelas sampean sekolah. Kelas Sinta. Oh, alah, ini Sinta to iki. Iya. Oh iya. Tembange apa peling niki? Sik iki kelas berapa iki perlu. Kelas pinten wau MI pinten? MI kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak, dompetku Pak, ini Pak. Wah, ngene iki aku ora kei yo gengsi lho. Rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti Ini Napa apa? kuwi ani sapa? nanti anu manajemen Ngono lah mbok rabu pisan. ngawur. Duitku ndi, hei? Ayo. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan kowe. Rijal. Nek nembang lagi. Rijal. Ngene iki aku ising. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi duwe. Rijal. Oh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ramening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek Ayo nek iki dhuwit ben semangat. Apresiasi kok. Aku di momo do turu kabeh. Nah yo. Mas Plutuk, Mas Litik. Yo bukan karena apa-apa. Saman sing sekolah, Nduk? Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Awakmu aku. Terus sekolah ya. Ya, aja. Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Terima kasih Om. Ya, kira kabeh tulis. Wah. Wong aja beda-beda nih. Terima kasih Om. Susuk 75, susuk 75. Padha ae iki ya kok iso. Wong nyangoni beda-beda nih. Lah yo kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong ndek ngiru tak potong. Yo pepeleng ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Yuk. Sik nasibe ninik lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangkel ora diuyui raine ora ada pegel aku. Yo, Asine sing ngakon yo kono. Nek tak celuk kaya turu. yo langsung.
Magrib lan misa jangkepe ada sedikit dari masak per ke sini loh, ke sini lo tak kasih, ngono loh, Kasih. ya, masak lidik.